gawene wong wedok, sembarangan jomplang, kendele pengguling. Iso ning ngasah ra tau tok duit. Apa to bune? Ya Allah, iki reti lanang gawean iki mbok digaweke kopi. Nah, enak to. Kopa kopi. Hah? Iki lho. Gulane entek. Kopine kira sak crit. Pak. Lamboke iki barang iki lho, Pak. Iki ki yo entek. Pikir ora tau ngek duit. Wong kok wong lanang kok gaweane kok ngek nafkah kok batin tok. Lahir ki yo dipikirke, tapi kabeh do guling. Wong kok ora tau ngek duit. Ya wis nak ngono aku tak. Ini ki kepriben. Alah wis nak ngono aku tak ngene warunge Dik Jume nak ngono lah. Pita, daripada mbok gawe ning warunge Dijum, duit iki mbok kakek aku. Engko iso tak gawe tuku gula. Ora iso. Tak gawe kopi. Ora iso. Wis tak goleke kopi. Susune Dik Jum enak kok. Piye? Ngomong meneh. Maksude Ngomong meneh. kopi susune Dik Jum, Mak. Tak peresno susu wedhus. Ora ono, Mak. Ana, kae sampene wis nyusu. Wong lanang kok kaya ngono. Mak, kae sangune. Songa sangu. Kalau njaluk pakmu. Apa? Sangu. Anake iki wis sekolah, njaluk sangu. Duit meneh. Ya duit, jenengane wong lanang ki ya ngono kuwi. Ora nganggur, ketekur ngono kuwi. Mangkat. Sik. Pira ki mau sangune? Akeh men. Bu Yupin gini to, Bu. Jarene ki anake dhewe. Jarene ki nek duit, iki ya petak tuku gula barang. Wis sangu ora sakakean. Marai tumen. Astagfirullah, jaman saiki kok sangu 500. Le. Katokmu ndi? Lah katokku iki piye? Dulur salin sik. Ngomong ngono kok ya. Katok ya ora ngerti salin barang ngene iki to, Pak. Engko iso tak tuku gula, iso gaweke kowe kopi. Ora nang ngene Mbak Jum wae senengamu. Ngeluh aku nang Mas terus. Ngeluh aku ya padha wae ngeluh. Ora mbok duit. Menene ra entuk duit nyanyi anake 10.000. Ben nesuan apa nesu? Aku ora tau mbok duit. Wong lanang gaweane mucal matur ora entuk duit iki. Matur apa, Pak? Iki terus. Nah terus wong aku ora tau mbok Bukaine termone nak bengi kok kelani ngono tok. Apa kuwi? Nek sembarang guling. Beras entek. Lombok entek, brambang entek, ora tindandal wong lanang. Mucal matur dipacul apa, Mbak? Lunga anake lunga. Piye to kuwi? Wah. Lah kok malah dipaculi iki. Galengane ora kuwi sing dipaculi. Piye ya salahku kok malah. Wah, iki tembok. Kang. Krungu prakupengmu teluki. Lah apa to Kang gegek gawean ngene kok? Gaweanmu maculi sapa gune sapa? Lha iki nggone sapa? Iki sawahku, Kang. Astagfirullahaladzim. Kowe mun besok wis ngopi burung? Pantes durung ngopi aku, Kang. Oh, alah. Lah dime masalah apa ning omah arek ngopi iki? Biasane kan ngopi to. Wis cereweti bojoku ra karuan aku sebah aku. Ya wis nek ngono ngopi yo. Ning ndi? Ndi lek jum ngono mau lho. Tapi aku tak mulai sik.
Lah lha apa? Yo mulai sik salin-salin opo piye ngono to yo. Oh, ya ngono. Ya wis mulai sik aku tak teruske pacul iki paculmu gore. Kowe mulai sik ngono. Paculku le. Wis ora apa-apa kowe ketemu ning gone Majum ya. Oh ya wis. Wah, iki piye galenganku lho di. Waduh. Diajar-ajar kok. Wah, serah masuk. Alhamdulillah ya Allah. Bu. Bune. Bu, wedang Bu ya Allah. Ya. Astagfirullahaladzim. Panase boleh. Ya, iki banyune. Lah wong njaluk wedang mbok yo kopi pok tah to Bu, kok itu mau banyu putih kok ngene to. Aku kira tuku gula, Pak. Ora sempat tuku gula. Lah duit wis diweki nggone anakmu mbok jaluk Aku ge kira sangu. ngombe mangke rampung. Wong lanang yo mangke jret mulunga anggere iso mulih apa? Ya Allah. Nah wis apa-apa Bu lah. Terus matur suwun Bu lah. Di bojo kok kowe wis tak tampa Bu. Nyatane terus Gusti Allah mbok diweki koyo kowe ngono lah. Lah piye nek ora mbok tampa salah dhisik seneng. Seneng-seneng kepeksa saiki kapusan koyo ngene kok. Lah biyen awakmu nek yo seksi ayu to Bu. Lah saiki aku ora ayu wae. Bentuk alah wis pokoke kapusan asli Aku aku. ayu wae. Aku kayak golek ting-ting apa golek ting-ting wae. Biyen awakmu to Bu. Kuwi paling ayu sak sekolahan, tapi nek sudah mulai kabeh. Aku dhisik gering ya. Saiki wis rada lemu sithik. Padahal ku ngencot ki ora kejeron. Ora bedino. Ra ngadel. Owen ora nganu ya ora nara dikeki ya nesu wae. Ya nesu wong kewajibane. Lah saiki aku kek duwite, gerene duwite endi? Kok sik to Bu, mulai kerja kok dijaluki duit ya Allah. Lah aku ki penglibet, ora duwe beras. Kok ora iso ngono wis. Ana nek uyah. Wis. Aku tak kei uyah sisan kok lawoe. Mak aku beli. Loh, kok wis mulai to iki jam piro ngurung wayahe mulai kok. Sekolahan udah sepi. Sekolahane sepi. Lah kok iso sepi? Itu udah minggu. Loh, astagfirullah. Wis tuwa. Kok dino Minggu? Astagfirullahaladzim. Lah wis tuwa ki ya ngono kuwi. Wis pikun jenengane. Kapusan aku lemu sangumu jaluk makmu sing beati. Dino Minggu mangkat njuk sangu. Lah piye? Wis Lah tak ramen. tuku gula kok. Apa tak gawe masak kok, Dan? Ngerti dino Minggu wis urung pikun kok wis tuwa to Bu. Ngono kuwi makane. Dadi wong lanang ki ya nyadar iki wis tuwa. Aja kakean pula. Lah awakmu yo ora ngileke wong dino Minggu niki 10.000 ilang lenyap ning gone. Ngileke. Lah wong aku wae blonjo sembarangan mikir mbah, mikir blonjo, anakmu sekolah, ngai sarapan. Alah. Kae wedhusmu kene lho, ora mbok retke. Wong cerewete to Bu, kumbo yo karo. Alah cerewet-cerewet koyo ngene ki to, kowe yo seneng. Bojomu iki kesel Bu. Lah, ora peduli kesel, aku yo padha kesel. Aku tak kesel yo bendero. Aku ki kesel Bu, ora jadi cereweti ngono to Bu, ya Allah. Yo, Ben. Kowe mesake bojomu niki to Bu, wis balu. Ora pengen ngesake wae ora ngesake aku rek. Lah kok. Tak karepku. Wis ra betah aku selesai omah. Lah betah ya wis kono lunga. Pengen golek Pak Anjret aku pe jak ngopi ngene Maju malah enak. Apa lamu mau kopi? Gawane duwite. Alam, Mbok. Gawane duwite. Tak tukono kopi. Ngono kok tak pakan uyah mengko. Halo. Wow. Halo Kang. Wis dinteni suwe-suwe ngono kok ndak radang teko. Tehku ki lho wis kalung seprapat. Cereweti bojomu terus Kang. Lah kok bojo kok ndak wedi karo bojo wong lanang. Ngono lho Kang. Tak pesen kopi sik sampeyan. Oh kok ngopi? Oh iya bener ngono salah mau ngomong ngopi ya ra. Oh iya. Yuk. Yuk. Kopi yuk. Kowe kopi apa mau? Kopi ireng apa kopi luwak? Nah, makasih ya Mbak ya. Kuwi kopi apa kuwi? Wah, kuwi yo ngene iso mulak-mulak ngono. Kopi ireng, Cuk. Monggo. Oh, monggo ya.
Ning omah ki asline duwe masalah apa? Sebenarnya ra masalah, tapi nek dibujuk cerewet galak kok ngono piye. Masih aku asli, tapi ya kabeh duit tok. Oh, iya bener to wong rumah tangga. Kuwi ya sak anane ya duit to ngono. Apa meneh duwe anak? Ya kudune sebagai wong itu ya pengertian to ya. Oh ngono. Pengertian apa bojone iki ancen kahanane koyo ngene. Oh, iya. Yo mpon yo. Nggih. Kopi setunggal, es teh setunggal. Pinten? 8.000. 8.000. 8.000. Bayari kowe sik. Astagfirullahaladzim. Kang. Duh. Bayari kowe sik. Ora bojo ora anak, ora kanca. Bangkruti tok. Wes. Sayu. Utang sayu.